Waton kayang makarya nika DS Pro Audio, Didik Audio, kadang kula nika sila nika video syuting ingkang mijo saking Ladan Tempuran. Matur suwun kerjasamanya. Monggo katuraken nika minangka adegan salajengipun kunjuk kadang ingkang sampun pikantuk sampur. Minuhoni kadang kula sautawi sampun request kencanamu. Katuraken Mas Danang sumangga kunjuk sang yaning nika kadang mitra petepangan nangan bersantai waton gaya. Kencana wungu ngendika kalamun wis entuk wangsiting dewa pradene kang bisa bingkas karya bocah ayu ing ngaleduka kekasih Demar sasangka yektine atmo mentune kipate sinaraya kinen mandhak naloko adepani para muka Damar bulan jroning mending tiyoso mina jinggo tekeng leno kepumpung yang nasi kuning yang medang adel-adel ing belambangan kencana wungu ngehoni janjine Damar sesangka kinarya martane medhek narpati jejuluk Maha Prabu Brawijaya. Masih bersama Waton Gayeng, juga DS Pro Audio, juga Sela Video Shooting. Kencana wungu ngendika kalamun wis entuk mangsiting demo pradene kang bisa bingkas karya bocah ayu ing ngaleduka kekasih Demar sasangka yektine atmo mentune kipate sinaraya kinen mandhek maluka adepani para muka Damar bulan jroning mending tiyoso mina jinggo tekeng leno kepumpung ing masih kuning yang medang andel-andel ing belambangan kencana wungu nuhoni janjine Damar sesangka kinarya baratane medhek narpati jejuluk Maha Prabu Brawijaya.
rasa mina jinggo saking leno kepupuh ing masih kuning yang medek andel-andel gelambangan keconomu nuhoni janjine damar sesongo kinaryo waratane medek narpati jejulo Moho Prabu Brawijaya
sapa bisa aranana iki jenenge apa aduh enak rasane lagi gurih pinulan klopo abang ijo nate saka pohon ora urung wong songgong mong pelenggang plegong sapa bisa aranana iki jenenge apa aduh enak rasane legi gurih pinulan klopo abang ijo arane saka pohon asale ora wurung wong plonggong mung tumbang pegong